Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi jami'a ikhwani nabi wa sallallahu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta subhanaka. Wa in tad'uuhum ilal huda wa in tad'uuhum ilal huda la yasma'u wa tarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Niki ayat engkang asbabun nuzulipun inggih menika nalika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah tegene Madinah ingkang rumiyin dipun paringi asma Yasrib. Tenggene mriku sebagian Ansor pun sami mlebet Islam, pun sami biat kalih Kanjeng Nabi. Ana siji keluarga sing bapake niku tesih dereng Islam, tapi anak-anake pun mlebet Islam. Lah bapake tesih ngrumat sing jenenge berhala. Jadi berhala niku ya nganggo napa kayu sing apik. Lah siji mangsa bapake niku wis krungu nek anake niku wis mlebu Islam, wis biat dumateng Kanjeng Nabi. Piyambake ngrungokno apa sing disampaikan niku apa. Akhirnya wis disampaikan, diwacana surat Fatihah, diwacana macam-macam, ning bapake nggih dereng purun Islam. Akhirnya kali anak-anake dipun garap. Kali anak-anake dipun garap. Jadi apa jenenge niku berhalane iku dilaburi sebagian lewat dilaburi teledong, terus diikat karo batang asu, dibuak nenggone pluruan. Jadi di batang diwai batang asu diikat tenggene pluruan. Akhirnya bapak ini goleki ngamuk-ngamuk, sapa iki sing sampai wani-wani mbuak pangeranku iki. Digoleki maneh, akhirnya kepanggih. Barang kepanggih niki didusi terus diminyaki wangi maneh, diwehi minyak wangi. Balik maneh. Ngono maneh karo anake dicekel, dibuak, dilaburi teledong sampai bolak-balik. Akhirnya bapak niki nggak ada inisiatif. Nek ngono krana iki pangeran tak weane pedang, nek menawa dienggo apa bacok mali ya berdidusi terus diwehi pedang kondo dene kilo lan pangeran nek monggo bacok wong sing buah awakmu nanggone pluruan. Akhirnya diwehi pedang sisuwe maneh ilang maneh sak pedange. Ilang maneh sak pedang. Muga sing buak ya anake dhewe. Akhire piyambake niku angen-angen. Duwe angen-angen. Lah iya, jare pangeran iku kuwasa sekabehane. Lah iki kok diantemi maling, dibuak maling kok ora iso apa-apa. Akhire piyambake niku krana pangerane ora iso apa-apa, akhire piyambake dipun paringi hidayah dening Gusti Allah mlebet Islam. Mangkane to mriki dipun ngendikan Al-Qur'ane wa in tad'uuhum ilal huda la yasma'u. Jadi berhala niku kaya ndelok, kaya duwe kuping
tapi piyambake mboten roh ya mboten krungu. Zakara ba'dul mufassirin fi tafsiriha yang durul kuffar ila basyariyatin Nabi sallallahu alaihi wasallam wala yang duruna ila khususiyatihi minan nubuwah wa ghairiha fala yantafi'u nabi dalik an-nadhu. Dados sebagian tafsir ngendikano bilih wong niku kedah duweni seneng karo apa sing disenengi. Dadi wong iku kudu duweni seneng karo apa sing disenengi supaya seneng iki nggawa manfaat. Jadi kaya contohnya kaya niki, wong-wong kafir nyawang karo Kanjeng Nabi, ya nyawang tok. Ning piyambake ora nganggo krana seneng. Ya nyawang, ya ngrungu, ya ndelok karo Kanjeng Nabi, tapi fahum la yubsirun. Tapi wong kafir iku ora iso ngambil manfaat saka Kanjeng Nabi. Mergo apa? Mergo nyawange tanpa nganggo seneng. Nggih, tanpa nganggo seneng. Mula temen iki dipun critakno kaya-kaya niku wong kok nglakoni perkara kok ora seneng iku padha karo berhala. Kowe ngaji ngene iki tanpa mau landasi ambek seneng ya padha karo berhala. Dadi aku ngaji ngadepi nek gak seneng ambek. Jadi nganggur. Jadi supaya senengmu iku supaya sampan nyawang karo kahanan, nyawang karo Kanjeng Nabi iso nggawa manfaat, iku awak dhewe kudu seneng. Seneng iku minangka roh supaya awak iki iso obah ora kaya berhala. Jadi Abu Jahal nyawang Kanjeng Nabi, Abu Lahab nyawang kabeh nyawang Kanjeng Nabi, ning sing disawang mung nganggo apa sebatas sawangan jobo, ning atine ora seneng. Lah awak dhewe niku tengene donya karo Gusti Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dadi awak dhewe niku kudu aja sampe ngilangi hubungan antarane awak dhewe karo Gusti Allah. Wajib awak dhewe ora kena ngilangi hubungan antarane awak dhewe karo Gusti Allah. Nek awak dhewe iku yakin nek sok nunggone akhirat awak dhewe bakal entuk ridhone pangeran, mulai saiki aja sampai ninggal nyambung seneng karo Gusti Allah. Jadi kudu dijaga apapun yang terjadi. Jadi opo wae sing dadekno sampeyan niku eling pangeran, kudu mau uri-uri aja sampai ilang. Sampai Abdullah bin Umar niku oleh njaga sesambungan karo Allah niku wis ora karo-karuan. Jadi siji mangsa niku Abdullah bin Umar niku nggadahi kebiasaan pokoknya kabeh budake nek ngelakoni sholat karo Abdullah bin Umar apa budak iki dimerdekakno, wis kebebas, kapan sholat bebas. Akhirnya krono Abdullah bin Umar kaya ngono, budak-budak iki do bodoni Abdullah bin Umar embo-embo nglakoni sholat. Wae embo-embo ngono, embo-embo jamaah, embo-embo ngaji aku untuk badokan dhewe nggih. Embo-embo ya lumpuh niki tapi niate gak tenanan, pokoke minangka rutinan ya. Iya. Pokoke ngono. Lah akhirnya kalau Abdullah bin Umar didono karo khadime, "Mbah, jenengan niku dibodoni kalih napa jenenge dibodoni karo khadime jenengan, budak jenengan." Mereka itu nek salat iku embo-embo Mbah ora krana Gusti Allah. Napa jawabane Abdullah bin Umar? Ya wis,
nek ndekne bodoni krana Allah berarti aku kebodhon ya krana Gusti Allah. Ya gak apa-apa. Ora krana Abdullah bin Umar gak roh nek budake iku bodhone ora. Neng krana Abdullah bin Umar kepengin jaga sesambungan karo Gusti Allah. Apa wae sing dadekno seneng karo Allah, sing dadekno eling karo Allah, senajan dibodhoni ora apa-apa. Ya, kaya aku nek mau kene gandum mriki, rombongan sak rombongan kalih Pak Banser, bakul rokok, tukang pijet macam-macam. Ana siji penumpang sing mabuk kena santet ya. Bakul rokok ini bakul rokok. Golek dhewe sing iki sapa ya. Mabuk dene. Nang kene padahal mau beli Innova kok iso mabuk ndak pilih ya nginyak wong Maksudnya kondo mobilnya kula rapi mbak, wah keresan aku. Ya, tapi piyambake niku krana pengen jaga tau krungu ndekne. Pas kula ngaji tau krungu. Pokoke kowe nek lara, nek kepengin golek obat ngaji yo. Mergo ngaji iku iso entuk obat saka Gusti Allah. Berarti iki antara ngaji karo obat, sing obat iki hubungane karo Gusti Allah. Oh gak masalah mabuk lah ya dilakoni. Karena iki apa jenenge iki ngreksa sesambungan seneng supaya eling karo Gusti Allah. Jadi apa wae. Jadi makanya umpamane kok ana santri alumni sarang umpamane mara omahku iki tenan mara omahku. Mbah iki Mbah Mun iki lagi ape gawe bangunan. Asline ya ora gawe bangunan. Iki lho Mbah Mun ape gawe bangunan. Njaluk sumbangan ngene gandu. Senajan wong iku bodoni tetep tak weki. Kenapa? Krana dene teko ning bodoni iku akhire aku eling karo Mbah Mun. Paham nggih? Jadi ngono. Jadi mula sampean niku urip apa wae, dek susah, dek bungah, dek sembarang. Sing kapan iku iso ndadekno eling nyambung nang ngene Gusti Allah, iku dilakoni aja sampai ditinggal. Kaya contone meneh. Kaya mau teng kene grup iku ana wong santren niku ngumumno. Apa mau judule ya? Hadirilah rotipan ngono ya. Rotip ngono ya. Rotip. Jadi ngajine ora disebut. Padahal ngaji ku luwih penting timbang roh. Ya ta ora Tapi ora apa-apa. Senajan kleru pengumumane, krana iku iso ndadekno eling marang ngaji, lakoni. Senajan ya ana sing mabuk barang ora apa. Paham nggih? Ya wis kaya ngono. Mula sing paling penak umume wong ku kapan seneng karo Allah. Dalan sing paling ombo salah sijine ngaji. Mergo sampan sebab ngaji iku iso seneng karo Gusti Allah. Ya wong padha karo wong iku ngadepi urip ngendikane Kanjeng Nabi isbiru biru warobi. Kowe ngadepi urip iki ora ana neh kejaba ya sabar, bar sabar ya sabar meneh. Lah wong iso sabar, iso duwe sabar karo Allah iku biasane dalan sing paling ombo, sing paling penak salah sijine wong gelem teko ngaji. Wong kapan gelem teko ngaji iku maknane iso ngadepi urip kelawan sabar. Nggih, paham nggih? Dadi awakmu kabeh iki wis mumpung teng kene pondok pesantren. Iki kuwabeh. Pondok pesantren iki lho apalno kabeh iki. Iki masjid iki apalno. Kowe apal to ora, Cung? Iki masjid piro iki? Apa iki sini?
Jendelane pira? Jenenge pira to? Ayo ora iso ngitung. Saklare pira? Ora ngitung. Tanggane pira? Madhep nondi? Ngene iki perlu mau apal. Perlu apal. Sebab anane masjid, anane macam-macam iki iso nyambungno awakmu eling karo guru. Jadi awakmu kapan-kapan ndelalah pas mara nang Jakarta. Nang Jakarta nang adu. Ndelalah ketemu bangunan sing modele kaya ngene iki. Ya, sampean mesti eling karo guru. Lah ngono ku lho kudu melakoni. Kabeh. Makane kula niku tenggene nomor HP kula, senajan nomor HP-ne Mbah Mun niku wis ra tau dienggo. Nomor putune Mbah Mun Gus Amut, eling Mas apa? Gus Amut. Di Cirebon ya. Gus Amut yo nomor HP sampai saiki tak simpen nang ngene HP. Ora tak hapus. Kenapa? Mergo sangka nomor HP sing mati ku iso ndadekno uripe atiku, ilinge atiku nang ngene Mbah. Jadi apa wae? Makane Abdullah bin Umar dibodahan-bodone karo pembantune biasa-biasa. Sing penting aku tetep isih njaga hubungan karo Gusti Allah. Iki sing penting kudu mok jaga. Makane wong nek ora iso njaga kaya ngono kuwi uripe padha karo berhala. Datang mriki Kanjeng Nabi dipun sifati pangeran iku ora ngawehi akal nenggone donya mulai awal sampai akhir kejaba sak pasir dibanding karo pasir sak donya. Jadi cerdase Kanjeng Nabi ngluwahi cerdase wong sak donya. Mula nek Kanjeng Nabi niku cerdase wong sak donya, ora ana maneh uripmu nek kepengin ngibadah nang Allah, shollu kama raaitumuni sholli. Khudu manasikakum minni. Kowe nek ape ngibadah nang Allah, iki lho carane. Njupuk nanti, njupuk nang Kanjeng Nabi. Kowe nek ape salat kondi, salat apa? Njupuk nang Kanjeng Nabi. Kowe nek kepengin sabar, yo sabar kaya Kanjeng Nabi. Isbiru wa sabiru wa rabitu. Kalau ingin nyeritake teng kene ra 12 niki cerita pun sampeyan ku seneng karo Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi niku nalika teng kene Tabuk iku diantemi wong sak Tabuk. Sampai berdarah-darah. Bayangno. Kanjeng Nabi apa ngajak selamat nenggone Tabuk apa putih tenggene Taif kok Tabuk Taif niku berdarah-darah. Wong dijak apik malah Kanjeng Nabi diantem. Apa yang terjadi setelah itu? Kanjeng Nabi uga kok mengumpat-ngumpat melaknat karo wong Taif boten. Padahal Kanjeng Nabi wis ditawani karo malaikat penjaga gunung, Muhammad, pokoknya sak gelemu, sak perintahmu kapan wae. Kowe nek merintah saiki gununge bakal tak blekno nenggone Taif. Tapi Kanjeng Nabi ora, Kanjeng Nabi mendonga mawon. Hebat malaikat, aku ora kepengin laknat karo wong Taif. Nek menawa anak-anake wong Taif ana sing nyembah karo Gusti Allah. Lah iku maknane contoh kowe ngeblat ke dakwah dielek-elek wong wis kaya ngono iku dakwah kok gak dielek-elek wong ya berarti urung patek dakwah. Kula sering cerita kiai syarate kiai ku syarate nek wis dielek-elek wong ku lagi syarate dadi kiai. Kiai kok lurus-lurus ya yo ora patek apik paham ya. Kanjeng Nabi apik kaya ngono dielek. Jadi syarate kiai ke kudu sabar nalika dielek-elek karo wong. Isbiru wa sabiru wa rabitu. Kowe nek kepengin sabar iki lho kaya aku. Ngono Kanjeng Nabi. Jadi langsung ya. Lah ngono kuwi iso tumus ngene awak dhewe. Nek awak dhewe iso nglakoni kaya ngono kuwi, syarate sisi apa?
awak dhewe kudu seneng karo Kanjeng Nabi. Lah wong iso seneng karo Kanjeng Nabi iku pancen peparing, tapi iso digoleki. Ora mungkin wong ujuku seneng karo Kanjeng Nabi. Ya ana sing langsung seneng karo Kanjeng Nabi, ana. Tapi nek kepengin seneng karo agama, seneng karo Kanjeng Nabi, salah sijine sampeyan niku siji kudu ngaji. Nomor loro kudu maca sejarah Kanjeng Nabi. Lah iki dalan sing paling amba, sing paling penak supaya awak dhewe dianugrahi Allah sifat apa jenenge seneng nunggone ati, supaya awak dhewe ora kaya berhala. Dadi wong nek ora seneng ya kok berhala lha ya. Ya nyawang kowe tapi ora ya ngrungokno omonganmu tapi ora. Nah, iku kaya padha karo berhala. Mula nek sampean kepengin uripe ditata karo Allah, ngendikane sapa Jalaluddin Rumi, ngibadah tanpa cinta adalah beban. Wis beban uripmu nek ora seneng ya Makane kowe nek kepen ora beban urip, jalan satu-satunya apa? Hiduplah dengan rasa cinta. Awakmu gak perlu ngilangi gedeng nang ngene awakmu, atimu gak perlu. Ibarat iki gelas, umpamane iki rusak ya, ora usah mikir rusakane. Cukuplah iki apa jenenge gelas sampan soki banyu sing bek. Nek nang ngene ati kene wis wae seneng sing bek, pasti tidak akan ada benci masuk di hati. Paham ya? Penuhi hatimu dengan cinta, maka kebencian yang lain akan sirna. Paham ya? Semoga seneng ngono ae ya. Muga-muga awake dhewe ngaji kaya ngene iki iso diwehi anugerah Allah, diwehi rasa seneng karo Kanjeng Nabi, seneng karo agama, luwih seneng agama timbang donya. Al-Fatihah.